Lah alah. Liyane kuwi rene kok. Ki Mas Anang kene rene. Ingkang pundi? Mas Anang. Sik ta aja ngadeg dhewe. Engko jelungup. Lah ya jelungup. Gah, Diterne. jarine aku kon gendong. Iki tak jipuk, tak jemput. Ya mong Pak Lurah dijemput ya sampean jemput Ki Genti. Tak jempute Mas, mriki tak jempute. Luar biasa. Lah tak jempute. Rene terus atik ngiri pal. Ngiri pal hop atret muter nggih. Alah. Ngene iki to mesti kok kulino nek pethuk diremeti ngene iki lho tanganku. Sik ceklimik. Gue lah. Bah soy aku ndak cetuk ke Mas Nanang lho. Nah, ceklimik, yo. Lagi mikmu. Ora, sik mikmu mosok sakmono gedine aku ndak percaya wis. Lah kuwi mbok cekelno kok ya. Weh, Pripun kabaripun Mas Nana? alhamdulillah sae sayangku. Kok nyamari ngono tangane lho nyamari. Aduh aku kok iso biasane iki sing wedi wong lanang lha iki sing wedi aku malian. Aku lek wis kadung kaya ngene wis gemes banci ritek ndak masalah. Rupamu. Sing doyan ya sapa? Niki sing mirsani isih kathah lho Mas. Alhamdulillah Mas Akbar, wah jan luar biasa niku wonten YouTube kula tingali tasik 1000 punjul niku. Alah ora percaya wong kowe ngingeti ora iso kok. Menengo cangkemmu rasane. Lah wong ngingeti YouTube Pak sing mirsani 1000 lebih sing ngomongi sapa? Aku lagi tas ngono lho. Rumangsaku. Lah yo kowe nek saiki jam pira? Saiki to 1:30. Rumangsaku. Kurang 5 menit. Alah wong kurang 5 menit kok digenepi kok ya gampang to kok ya. Wis diutang ya oleh kok. Mas Nanang niki sowan teng Desa Kenep. Nggih, dateng Desa Kenep. Wah, jan Pak. Lurahe sapa lurahe asmane? Mbah Lurahe Jan Piantone. Sapa asmane sapa? Bu Agus mboten maca catetane. Kae lho Mas. catetane wacane ning kono lho. Ngendi lho? Kae lho Mas, genah apa ora? Oh, kae genah apa dudu ngono iso. Rumangsaku wah. Aku ya jan sowi ndak cetuk Mas Akbar kur nonton ning streaming. Nyatu ngono. Wah, Kok nyatu ki basa ndi ta? Nyatu. lah kok iso ndak ngerti kowe tak DM kowe. Wong aku ya pertemanan karo kono lho. Mosok Engko tak DM kowe. tak hapuse nek no. Oh, tak ambung. Niki minangkani pamundhut Mas Nanang. Nggih. Nggih. Mas Niki Akbar. saking Mbah Slamet guru Mbanaran Pace. Nggih. Niki wonten setunggal podang kuning angka kalih ning gakal tresnan angka 3 sesideman angka sekawan. Pes. Apa iki? Senengan kula sing dedelian nek dedelian Nah, kalih Mbak sedeman ya, Manuk Mas, nggih. ya. Heeh. Dedelian Sampeyan kalih sing bawa Mbak ya Manuk. Mas. Siap sayangku. Pama aku meteng karo sampean kira-kira duwe anak terwelu maning ya. Ora kok ngono anak-anak kaya tikus anyang-anyangen kuwi. Aja. Rumangsaku kok. Sesideman. Nggih. Engko sing nembang langgam Mbak Manuhara apa jaluk liyane kowe jajal? Mbak Manuhara dadi anu mawon penari latar mawon. Ayo kuwi ngeremehne tenan kuwi. Rupamu. Lho, kok sare dimeki wong iki lho. Wis demek-mek ngene lho. Rumangsaku. Wis dikeplaki ngene lho. Lah kula nek kadung gemes ngeten Kembaran iki iku rasa- banci-banci kritekne. Enang jelungup. Ora dalane padang kok. Sesideman coba kaya ngapa? Nggih. Tintinganipun Mbah Bandi? Iya. Tintinganipun Mbak Banti sing ndi? Ning- Lho Mbah Bandi sing genter nang ngastok genter. Mbak Banti sing ndi Mbak jajal Banti nek sing ndi? sampean Kok pirsa? kono lho. Alah kemeruh. Rumangsaku kok. Wong ora usah kemlinti. Lah lek ra ngene apa ya ndak anu to Ndak wong yo. apa? Nek ndak ngene ndak urip. Oh masa? Wis sing uripe mik tabuhku kethukmu urip langsung ngono. Ya Allah. Yo, dandang gula. Nggih. Wis aku kudu tak pateni aku. Wiwitane Timbangane turu esuk. Sik to, aku ndredeg lek mumune mau piye? Lha kowe nyandi lho kok serono wae. Menengo kamar dalange wis jare ra butuh aku. Ora lek mumune aku pengen genah mau aku ndak tek krungu aku. Wis butuh ndak nyanyi. Anjing yo ngene tekok tenan kok abung sisan. Lah alah. Jelungup lho. Bocah kok iso gidru-gidru ki cah. Handerek sang peke. Suara emas tenan. Arang ngeten iki nggih sing ngajari meguru kula tenggene Mas Heru niku Mas Agus. Oh. Mas Heru. Kula nek mboten kula Mas Heru ki sing ndi jajal? ya sing gerong.
Saya kira pikir di jajal. Wah, penggemar Hero Official ini. Iya. Alah. Oh iya. Tunjukan sing endi? Kono lho. Ya pinter. Jadi yang ngerti no lo. Ya bener no lo. Priya bagus kang olah budaya Jenengan riyen suarane kok iso suwahe ngoten belajare teng pundi Mas? tenggene Mas Heru nek belajar sabet kula nggih teng Mas Akbar niku. Bah. Wah, Belajar asli. sabet barang to. Asli niku wah sabetane jan munyer-munyer. Nyabetne wayang. Nggih. Nah. Alah kok blas ra percaya aku. Nyabetke BPKB malah iso. Mbok saestu tenanan noke. Ora, Berarti ora. pertamane belajare pripun? Mboten kula niki otodidak lho, Mbak Yu. Oh, saestu. Dados mirengaken teng YouTube ngene mboten anu nggih otodidak ngoten niku. Nggih. Sowan marang kutha gedhe. Terokno cengkokku. Ya, oh, nggih gampil. Ya. Soan menyang kutha gedhe. Pinter. Anake Mbak Manohara. Mah, aku duwe anak koyo ngono ra tak mii. Ora mbok miki sudi oh. Kah. Aku. Bendara terus yung yon. Mas Akbar. Dalem Mbak Mano. Cara awake dhewe duwe anak kaya ngono diapakne ya apike. Lho ya diopeni di sekolahne. Tenan. Iya. Oh, Kak, Mas aku cara duwe anak kaya iki tak karcisne, Mas. Terus diapakne? Ya digoleni duit. Sayang anak ngono karep. Jene kok ya pinter. Pinter niku. Nggih. Luar biasa. Selendang kuning kang saking ukir. Sinden Astabratan ku favorit sampean sapa Mas Nanang? Kula ya nek mboten Mbak Mary mboten. Wes jan Mbak Mary urung mulih, monggo mriki Mbak Mary. rasane som aku wes jan awak iso semono gedene segerdu. Ini Mbak Mer. Nyapa Ini to? Mbak Mary. Wong arep tak papak kok mbok papak. Dan jajal papake nek kowe iso ayo. Kene. Ayo, Gah. Dan. Lho Mbak Dan Mary ben papakan ke Mbak menghampirimu. Mary. Mbak Dan. Mary ben menghampirimu. Aku nek kon mapak wegah aku gonceng gelem. Alah padune kok ya iki lho. Ayo Mbak Mary rene Mbak Mary. Nyedaki Nyedaki. Mas Nanang. Hah? Kurang permono. Dobol ane. Lho. Piye to? Ora ki malah mburi lho rumah sakku kok. Jare nyuwun Mbak Mary wis tak kek Wong kaya ngene kok Mary apa? Sapa jedeken? Sapa? Lah lah wis tuwek no kok. Ora. Nyek. Ora. Beh, masa. Nyuwara sithik. Suara sithik. Wong aku wis mambu kok dadak panggah. Aku yo tak apusi. Aku nek ndek bojo ayu malah wedi Mas Akbar ngene. Mas sebab sing seneng kok tanggaku nek aku ndek bojo ayu. Mas Nek jajal. Rung-rumen iki andingmu. Bangetan. Donya kok isine rena-rena. Yo, tekan iki. Donya isine kok rena-rena. Suara kurang permono ning wasis ngomro. Iki lho Mbak Mary dadi gandrung. Duduk Mbak Mary. Sapa? Jajal sing sopan sapa? Engko tak DM. Lah alah. Tenanan sapa? Aku wis gendah mbok apusi. Ora lah nek kowe ngerti sapa jajal. Janji ngerti kowe tak ambung kok piye? Lho iya. Iya Aku sudi. Tapi nek kleru kowe tak unggane genteng. Tak PP. Ndang ayo. Sapa bedhekan sik? Mbuh rapati cetha mripatku kacamataku ya ireng kok marayok. Oh alah, dul. Salahe sing ngongkon nggih kacamata ireng sapa? Lah nyapa nganggo? Lagi tutup tok. Lah nyapa kok ora nganggo helm? Gak helmku dhewe ra kanggo. Helm apa? Helm sing kuwi lho Mas, beh. Iki ditepangne iki Mbak Denko. Iya wong ya genah no lho, ngawake sakmono kok. Alah.
Ya apa? Oh iya. Wong ditekoki sapa? Dihaho walik. Oh nyatu tak walik lho Mas. Wong ditekoni sapa? Lah ya mbak lah wis genah jere. Lah wong mripatku rapati cetha, genah saking ya sing nekoni to. Wong Lah, kur iya. krasa aurane tok kok panggah ditakoni. Wong nek rong tau diambung karo wong merem ya ngene. Nek diambung mak sengok kan lagi ampun, Mak. Aduh, kok enek wong kepedean kaya ngene ya. Nek aku pede otomatis jelas pede. Apa pede kuwi? Lho, peteng dedet lelimengan ngono. Ndak ngomongnya picek ngono lho. Apa Mbak Den kok? PC audio. Wah, PC audio ini apa Mas Nanang? Picek audio. Allahu Akbar. Aku ora melu-melu, aku ora pengen besok anakku. Terus Pak Lurah, Pak Aku Lurah. ngrung marang bendoro. Tiasu listyo pijer ngincangake alis. wah jan. Anu ayo, njaluk sing tibane njaluk sindenmu iki. Ya, Mbak Denko Mbak njaluk Denko. njaluk sing apik tembunge. diajeng Denko garwanipun Kakang wong ayu. Alah, aja gelem nduk. Sama mbok arani tuwek bareng saiki mbok garwak-garwakno. Masalahe wajah iki wajah wis ketok lho ngono lho. Kok bocah ayune kaya ngene kok ketak apa? Dolek ayune ke ayu lah nontonku marah yo bengi boleh peteng lho ngeblur. Lampune padang kaya ngene. Sing petenge diopku kok. Aku ora melok-melok Gusti, aku mboten lho. Mas Akbar pokoke. Iya. Mangga. Terus Ya. Ya Allah. oh drobel. Anu, maaf Mas, makane aja ratan to. Mangap. Oh, ambung sisan ya. Maaf. Ndang ngambungan. Kah. Terus Trisno sesi. Oke. Mas Nanang fit. Mbak Denko. Oke. Sabait ya Mas Nanang ya. Siap. Ye. Oh oh. Hop. Ya. Langsung wong ayu. Iya. Yuk. Luwih becik paten ono timbang pisang. Rewangi sabotono marang kula warga Darmala Praputra Liwat kincanging alismu kuwasa hanglandang rasane hatiku nadyan wis glingsir yuswaku aku isih mampu ngladeni salahmu mangka kowe bocah gunung radyan bocah gunung aku kanyerimpo Sesideman ugi katur Bapak Lurah nggih Mas Nanang. nggih katur Bapak Lurah ingkang Joko. nembe wonten Pak Joko Kalian sembah sedaya nuwun. panitia Nggih dados jampi saya. nggih siap Ya, dilajengaken yuk.
Urip ana kutha gedhe kowe tak tukokke omah saisine kowe apa wae nadyan sesidem mesti tak liwat kincanging alismu kuwasa hanglandang rasane atiku nadyan wis klik serius aku isih mampu ngladeni salahmu ana kutha gedhe kowe tak tukokne omah saisine kowe apa wae nadyan sesidepan mesti tak wujudke Terima kasih Mbak Denko. Wah Jan. Makasih Mananang udah mulai gage. Gah ora mbok gonceng. Wis ndang ayo udah mulai. Kene tak niki wonten sekedhik saking kula. Nggih. Wis lah. Niki Mas Nanang. Lah kok basa dhuwit kok eruh. Yo eruh. Lho. Ayo sterne Mas Karis. Wis ayo udah gage. Malah uber-uberan. Ayo Mas Karis. Terus kiri. Kanan yo atlet. Iso kaya truk. Si M. Lah ya ngono iki lho Mas jenenge Mas Nanang ki dadi iso dadi tuntunan nggih ngoten niku. Tuntunan maksudnya di segala di balik kekurangan ada kelebihan. Apa dikai apa kekurangan malah kurang ajar. Malah DM-i wong edok kuwi kok. Oh tenan. Ki mung di WA. Ya Allah WA pesek bangeten kowe. Piye sek? Ngadeg sek, ngadeg. Ngadeg. WA piye sek? Piye WA piye sek genahke. Tenang dilumane. Sore mau. WA sampean piye? Suaramu apik men Sri ngono. Matur nuwun Mas Nang aku. Wis sore WA aku kuwi. Kadang tak waca tok. Kuwi aja macem-macem lho ya. Wis awet terung. Wis awet aku bar nyanyi mau sore. WA. WA-mu dilebokne WA-ne Nanang, gitu. Ora.
Iki Mas, ngomong ana Mbak Sri karo sapa? Si Tongkas jane ya. Oh iya no. Iya, dua. Tudingan wis. Sinta, ayo. Iya. Cilik karo gedhi 10. Iya. Nek sampean Aku nek karo iki ya malah 1000 to malah. Niki Ibu Sisi dari Javan juga belum pulang. iya no. Ini nanti minta Tresno Waranggono. Oke. Nanti saya sama Mas Heru ya. Oke Rio. Oke. Terus Waranggono Nanti wonge balik. mung dereng mantuk ya. Oh, dereng. Sabar dulu nggih, Bu. Iya. Nah, niki pamundutanipun apa selanjutnya? Podang kuning. Podang kuning. Heeh, nggih. Niku mau saking Mbah Slamet Guru. Mbah Slamet Guru, nggih. Iya, Ugi Dek. katur sapa iki mau? Langsung podang kuning di anu langgam kirin kendhane Gonggo Mina. Ah, dalah, aku tak sing joget Iya. Ayo, Mas. Telung agungan lho Mas Lanang roh. Aja ngono to kok ya. Kayane aja ngono kono luwih nemen. Aja ngono to. Ya, buka napa niki monggo kersa. Donya isine kok rena-rena. Oh, iya maneka warna. Yuk, Ayo, coba. Dek. Dados podang kuning. Ayo, Tris. Batekke. Ya. Esuk awan ning omah wis ora krasa. Oke.
ngaturaken podang kuning. Nah, Mbak Sri niki meteng to? Urung kok. Lah kok metenge bededek. Rabi urung kok meteng. Ora apa-apa usum saiki, Mas. Kowe mboten nek anggota Astabrata mboten. Oh, mboten. Ora nek wis meteng nek wis rabi no. Oh, ngono. Nggih. Tapi nek DP ya ora apa-apa. Lah Maksudnya DP niku ditaleni riyin ngaten lho. Lamaran. Oh, ngoten. Kaya Mbak Sri iki pun lamaran. Pun ditaleni. Sampun ditaleni gulune. Monggo selanjutnya. Ini Jare sampean arep terus Waranggono. Engko sik keri wae. Oh, Bang. Buke tasik lenggah teng mriko kok Oh, ketingale wau. Oh, iya gala-gala. Tasik nggih, Bu. Ana Sisi permintaan. tadi tasik ya. Oh, masih lenggah. Kersane Gala-gala. anak-anak dulu ayo. Ini gala-gala. Berdua. Pektor munggah. Gala-gala iki permintaane karo Pektor. Berdua. Kadung dandan ayo awet sore kok ya. Isono. Niku wau napa mleh nggih? Pun niki pun dirangkum niki. Oh nggih. Kok penak men ya. Wis ta. Pun Nangis dirangkum. sajroning atiku kentur atak kentu. Atak kentur. Ayo. Gala-gala sama kamu permintaannya. Ayo Mas ini. Victor. Jan bocah kok. Mas ngene ngadeg to Mas, aja lungguh to Mas. Besus ya, besus. Alah. Astabrata ki kok rena-rena brataku. Dunya kok. Donya kok isine rena-rena. Ini ki jane macak wedokno ya ayu lho Mas, ngono ki Mas Victor iki asline. Sanggulan jane ya ayu lho. Alah sing doyan ya sapa? Lho. Jajal menawa nek dienggo bancaan pajak. Ngene wis ajur kok. Iya. Saiki. Ngadeg to Mas ora sopan lho jenengan iki ngadeg to. Wes sih. Masa Kancan yo separo kok njero utuh yo. ora krasa kok. Alah, gantenge anake sapa? Ya Anake pake. Yamene masuk arep ganjal. Ora. Mas ayo ndak mulai, ayo. Mike iki lho. Mikmu ya. Ayo. Aja mlayu alon-alon ae. Iki le nganu rantene dibenakne neh. Rantai apa to? Lah ya, oh gak cerdas we.